Junianto. Kita Ketok kita tak BM. Kok tadinya alias. alias Nggih, sing bagus dhewe. wah Janten dhewe ditunggoni bojone. wis balik kok ya Urung kaya opo. Sing kudu dhewe. Sing jeliker. Sing kalem dhewe. Ah, jangan menakake lho. Yen baca mong karo akhirnya Pak Mandi luwih ditambahi kula ki samar lho. samare kepiye jane Leo banyak dong jerimpet lho. oh nyadong dene Iki ki wis umur yang ini dari biyen umur kurang biyen koyo. Ya Pak. Eh, konten apa ora? Sekarang di Konten. wis ngombe. Rara seneng nek kembang. Oh iya wis. Kadoan. Kembang. Wae mata. Kacang godi. Cita Dengan lagi ngangkat kene-kene iki ngono iki. yo pengen diangkat-angkat aja. Dan aromanya mantap. Wangi mana lho parfumnya napa? Parfumnya Pepe. Panas putihan. Saya nyendang gila gemes ke umur kita ini nyendang. Umur 25 tahun. Rolling kotak, aduh Jen. Wah lagi gemes-gemes Adik, tasnya boleh dicopot dulu. Ih, Sendi gawane sendi. mengkuasikan satu kekurangan rumah-rumah itu Nah biasanya ini sinden gawane sing kakung. Nah ini kuali sinden gawane sinden. gue aja ngomong aja jero-jero yang mau diklong pun gak utah Aman. kayak gede ini semono ini kaya Mbak Ayu ngono orang rodrosan Aman terkendali. ya Panas udan aling capek agono Hey. Clara kebas. senang jatuh wis gugur tetep
tak sudah. Iya Taza. Iki live streaming loh nih. Live streaming channel lipat apa? Channelnya apa Mas? DMC. DMC. Kepanjangan dari Demangan Channel. Belajar romansaku kok kaya wong Inggris wae. Dipelot-pelot. Dar bermaan gedang godhong. Atuku putraku menyangawi ojo lali menyang Kromo. Wakil Bupati Maka payang dalange tok hayune anto Sing disebut sekarang gemes. taramin tenan jar ngono lah ngururi budaya Jawa. Kompak, jas. Apa yang jombang lewat ngau dan derek telempak iki jane goyang kelo. Yo iya, monggo orang toro sampai paling jenengan iki. Cepetan saya kan. Oh. Ojo nganggo garingan ora nganggo telesan belajar ngono kok. Ah kae, bagi buatnya jalur sih kemes. Langsung wis. Ya wis. Ya wis tenan iki. Latihan
Kok nganggo pindut barang? Emosinya sing ngedang lagi adahar gedang. Sing nggak ada. Lah iya. Ya disambit bareng ya. Oh ini oper ganti shift ya. Oke. Lanjut. Ayo Mas Ian. Ibu-ibunya remnya masih paham ya. Lei, oh tujuh iki dona. Masuk ke besok. Tepuk tangan kadang sedaya pareng mriki nggih sarang asem nggih opak mantep nggih sampun nak mantiki sampun ajange bali mbok Kowe mau muni mantili, mau muni men kuwi mau. Man pomen kuwi mau. penak penak menjare Rumangsaku kok kuwi. Ya matur nuwun semoga. Lungguh sikik engko diundang meneh. Ya ngaturke panuwun uga marang Mas Yuda. Kok kiat LPMD Padukuhan Pedes. Uga pun Pak Jugo Padukuhan Pedes sing arep ngebyar ngono. Pak kami tuwa kita sing jumeneng mriku. Uga Pak kami tuwa. Kami tuwa nggih, matur nuwun panjenenganipun Matur nuwun. sehat selalu. Yo dungake Kirina iki maju kene. Ngantek piye-piye. Monggo Mbak Sugeng dalu yo cangek yo Mbok. Wilujeng dalu no. Nggih. Mriko inggih maju dalam rangka napa niki? Sawalan bersama masyarakat Sesayu. Bersama Pak Wakil Bupati Bantul Bapak Aris Haji Suharyanto. Pak Haji Aris Suharyanto. Pak Haji Aris Suharyanto. Nggih. Matur nuwun sanget awet rawuhipun. Iki sound system-e yo apik no. Oh nggih. Saya sangat sangat pundi? Seko perek iki lho. Kidul Wono Pak Naryo. Pak Naryo. Namine sound system-e napa niki? Naryo Audio Sound System. Oh, Naryo Audio Ya. System.
Betul Pak ya loh. Betul. Pak Murni dengan wae. Habis ini den lagi lah. Datuk kira jumbrang. Oke, iki duet karo Pak Mantili. Duet, Iki duet iya. Pak Mantili. Aku bisa itu Pak. Gua kok yo gak kuat. Kamu kan ini sih dari walu lho, jenengan duet kita. Iya, bisa. Ya iso. Kita buktikan. Tak ilangi Ya, datuk kira jumbrang.
Wes Bandung. Kayak saiki piye? Piye? Jalukmu apa sing dibopong? Kok dibopong piye ta? Nah, biasanya kita dadi patung. Aku urung tak entuk kok. Oh, ya saya coba jaluk. Romansa ku ning arep bopongi bae kene. Melu-melu iki urusane dagelan. Dalam urusan jebok madhep kula. Ada mulan. Jarang kenal lirik singen. Ora aku mikir kene aku sing ketok pasti kuwi kok aku. Pokoknya sih bisa wangi kudu dedek kok. Ada apa? Ayo ngono ya kena. Kita di sewu capai, tadi capai sewu neng waktu sewengi. Di sewu apa anak sewu? Candi sewu, anak sewu ya resikonya gede kok ya. Osan kurang hati kok. Sagu. Boleh banget dewe-dewe. Sipar-sipar. Kuwi jenenge mandiri. Sampun mriki lho yo jane yo minggu anak sewu. Kok kira anak saya. Kalau jonggrek Matur nuwun kok Rina. Monggo munggah meneh saiki medun dhisik ya. Iki jane munggah malah. Romansa ku kok tambah lemu kowe ora ketemu pirang dina. Wah, yang ini cocok. Oh, Kalau kita cocok. ketemu jenenge mah ayam ya. Saya ono Pak Urjimin. Nah, bawa jambak lagu. Monggo bar semi tugasnya. Oh ya, heeh. Klintong Nek ngene iki mari asam ora jemi. Angger dikanceni muni ki asam urat, nek asam urat yo kebacut turu basa ngene iso jil-jilan. Mari yo libo. Ya. Akhirnya wis krungu andang, krungu wangi wis mari. Sugeng dalu nggih para bapak para ibu sedaya. Sehat ora sehat. Sehat. Jeneng kuwi jane iki yo ana nganu ganti ora ngene iki nek kanggonge beda. Sami Nurlita. Sami Nurlita. Apik ra? Apik. Piye? Ben. Kula doaake sing tesih wonten mriki rezekine lancar. Amin. Sing dereng kagungan garwa ndak kagungan garwa. Oh ya. Kowe sapa? sing mulai mah bojo iki piye? Orang buka wadi to. Niki kan napa niki? Heeh.
keturune kono kuwi. Rumah satu ini, raja nyanyi apa piye ngono kok jur gubuk asmara apa piye ngono kok jur kon ngopo iki? Biasane iki nek Mas Boy gubuk asmara ki sok diplesetke. Maksudnya nek gubuk ki terus ngopo? Ayo. Nggih, anu Sinom Brandel. Mas aku iki kono. Mama. Ditotoke sike. Kira-kira lepas apa ora nek lepas ya dinyanyi. Kula nyuwun Sinom Brandel.